Di kesempatan kali ini masih kembali bareng bersama Madukara Musik. Juga terima kasih atas dukungan antusias kontribusi panjenengan semuanya. Kami tunggu partisipasi Anda bisa bergabung atau mungkin yang akan menyumbangkan lagu ya. Bisa bergabung bareng bersama kami juga artis-artis kami di siang kali ini. Baik, keripik gedang rojo sithik edang waton roto. Sesebutipun suwanipun Mbak Ayu Puspitasari juga salah satu malah. Ing kaundangan sang punika kapiyarsa kanthi lumadosipun gede-gede campur sari sawetawis. Lumarapipun Ayu ning tias lumantar. Madukara. Terus ora apa-apa kok. Baci puncaknya astana aduh. Ambil lepat. Putaran keberapa ini lagi Om Dogo? Putaran yang kesekian kalinya. Ya. Tasih kasrantos ambil pilih wonten pamundhut-pamundhut gending-gending campur sari. Nah, ora narik pacik apa-apa. Ora. Lah iya. Kuwi iki bonus. Oh bonus. Bebono. Ya ora apa-apa. Oh wis diaturi. Nah yo, ora nek wong joget-joget ngono lho Pak ning kene ya Pak. Aja geti dhewe nduk. Kowe sempenting gulung-gulung nang isor munggane, gulung isor munggane ngono ya. Ayo. Semoga Pak Bu, Mbak menawi wonten badhe ngersakaken menapa Bapak Ibu ingkang wonten ngajeng panggung utawi Mbak Ibu ingkang wonten sisih kidul menika ugi ingkang nembe nyatet-nyatet, ugi nembe pinaraan, langkung-langkung ibu-ibu prasmanan ingkang nembe makarya jampi saya. Ketoke ya durung ana. Kreasi duet Sakit Rindu. Oke. Diaturke Sakit Rindu. Ben gayet. Ben koplok ora ana sing ngersake ya diaturi sing supaya njugoke swasana. Ya, lho. Rasa mbok sawer. Natia ora wani ngene-ngene wani karo salsa. Apa? Monggo kabiyarsa wonten Sakit Rindu tembang campur sari duet.
gantung. Lah piye wis kadung putus asa ya, Dik? Diperbaiki kan masih bisa. Angel kowe kok tatanamu angel tuh. Lho kowe malah seneng karo kae kok warake jan. Hiburane Mas Danang itu. Mangga. Malaria pepalang rindu sedina rasane sewindu mengalak numpak dop arep lakune ngulang wong sabar mesti kelakon Waduh bapak alamat dunia anakmu koyo wong keblok kapan dikok paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung kae sawah teteke kamu maju karo nyambur sari oke teman sugeng prawo bapak ibu anak dan putri sugeng gerangan sinabi acara pas sugeng dan satu keras bener kowe betul kandang ayo ora liya mong sliramu rino wengi dadi imanku wani sumpah opo jalukmu dipias ojo guyang-guyung Rumana ya Mas. Lali anak lali lali wayah lali petok tok atong kita tok rasane wong lagi gandrung pilih kacang apa pilih burung yen burung tak trimo trimo jantung jantung mesor terong iki ya apa ya krasa rek ngisor lha yo terong. piye donya endahe kaya ngene kok wong ayu yo akeh seneng yo digelar Lah iya lah iya mulane kuwi monggo malani waduh bapak awan kopi kapan dikong paring pitulung iwak cucut wadai karung kebacut alias kadung teke sawah teke kamu maju kerana bersama Simple Vision karya ada kembang campur sari duet kreasi lah iya
Rasa. Aduh. Iki senengane jan. Ki piye? Janji. Sasampunipun katuraken tembang duet campursari wonten sakit rindu ing undangan sang punika sepindah malih ibu-ibu, bapak-bapak badhe ngersakaken lagon monggo.